Baleni nek ngabuk. Esuk nek ngabuk baleni neh. Ben rata. Toprake timin penging mulih kon main neh. Ya ora apa ora dadi ngopo. Lah saiki nek kok sing mirsani tamune. Lah wong ketoprake karek separo kok salake sudah balik kok. Lho. Nek aku malah seneng. Senenge perkara apa? Lah telaningane piring utuh kok akeh ditokno tinggal mulih kok. Layaman karek piring-piring tok mau iso. Ora piring-piring tok anjene tade plastik. Tapi ngene lah ora dadi ngopo. Ya tak dongak-dongakno karo piyayi kene. Dongambi. Sapa wae ra ya to. Sing isih gelem lekan, sing isih gelem tirakatan nang gone wong digawe tangga teparone sesuk bakal entuk. Entuk rejeki sing akeh. Sing kandha sapa? Entuk kanugrahaning Gusti. Dudu. Lah entuk apa? Karipan. Tak swaduk dias teko. Lho jajal. Sesuk ameh lunga ning pasar, sesuk ape lunga ning sawah ra ora sida. Aku mergo ndelok ketoprak nang gone Pak Jupri. Entuke karipan. Karipan ora sida. Ya krana mergo karipan wewungan melek wengi dirareng donga, ya to insyaallah kabul. Donga sing mustajab iki wetune sepertelon perangane marki esuk. Wis nyata iki mang awake dhewe metu gendinge wis pepeling. Pepeling. Elingno karo piyayi kene beda eling jamane jaman wis tuwa. Salat 5 wektu aja nganti dilalekno. Ya ngelingno klebu awake dhewe nek piyayi kene aku yakin aku percaya do tekon wong masjide sakmono gedene.
Iya mesti lho tak atungi jempol piyayi kene. ngelingno rombongan ketoprak seniman-seniman niku. Kene ya. Ibu-ibu nang omah teko nangger tanggapan ya malah do prei. Wedan wong iku tekun kaya aku ngene iku lho. Nyatane teko brok. Heeh. Iya to. Iya. Aku teko omah sampe teko kene teko Jambaran desa kene. Heeh. Awan mau ra ya to. Iya. Ameh salat. Mas Salat salat dhuwur. Golek masjid mubeng ora nemokno. mripatem suwek. Masjid ngediangkrang sakmono gedene kae ora. Lho aku ndek mangko mah. Gugup-gugup tak loloni endang teko cah ben iso nglakoni salat dhuwur. Ra teko desa Jambaran kene. Aku ape dhuwur golek masjid mubeng ora nemokno. Mripatem Kelo Sawang. Masjid iki manggone ning kono gedene rontra megahe. Wis ngerti. Ayo, Aku ame salat dhuwur. kowe nek kondo jare golek masjid mubeng gak Lah ono. iya golek masjid mubeng nang kene ape dhuwur. Iku lho masjite. Sing tak goleki masjid mubeng. Sing tak goleki iku lho masjid mubeng. Masjid mubeng. Heeh. Masjite sing mubeng. Iya. Kono masjite tengok-tengok. Heeh. Ora mubeng. Oke. Mubeng jeblok dasem ngono. Kok iso nesunan iki lho kok iso. Lah masjid Wong ki rasa nesunan perkara ngono rasa nesunan. Oh iya padha ayo nek golek masjid mubeng padune kowe iku kaum-kaum al-kafirun ya. Lho kok iso al-kafirun niku lho. Lah ancene mau nglakoni sembayang kowe ngerti ora sembayang iki kewajibane wong Wis wong ngerti. iman, wong Islam. Wong Islam kewajiban. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sing tegese Sekali merdeka tetap merdeka. bathuk manjor ngono. Edan niku oleh ngrungokno tenanan malahan. Iku mau lho. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lah. Lan ingsun Allah ora nyipta jin kelawan menungso mung kejaba kanggo ibadah. Ngono. Sujud syukur saben dina ngono. Aja nganti dilalekno. Aja nganti dilalekno. Iya. Wong kok seneng ae. Mulane salat 5 waktu aja nganti dilalekno. Lah sugeng dalu para bapak ibu ingkang tesih wewungan. Saha sugeng dalu para meja-meja lan kursi-kursi. Mugi tansah ajeg tetek teng mriku ngantos mangke. Aduh. Lah perkara kursi nek iso mbok kursi mek tengok-tengok ben tengok-tengok kok iso. Nang ra apa-apa wong piyayi kene anjene masyarakate sibuk, mikir sesuk do makarya duwe tanggung Iya. jawab. Ning sore mau rak wis do rawuh, paring donga pangestu kelawan putrane Bapak Jupri. Mari do restu karo panjene Bapak Jupri sak keluarga. Lah Yo iya. tak dongak-dongakno muga-muga sak mungkure nanggap ketoprak Wahyu Anggara muga-muga keluargane Bapak Jupri sak keluarga tansah pinaringan keselamatan, kabejan karayon kamulyan fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Oh, amin. Nah. Abene nek karek wong loro lah aja ono sing nyauri. Iya kok iso. Raketang iki mang ya ta digrujuk udan sing kaya ngono muga-muga drese udan iki barengi drese rezekine Pak Jupri sak keluarga sumramping warga masyarakat kene. Tapi Ning kene mok bejo lho. Gene yo. Main ning kene. Iya. Tenan sih penak. Bejane perkara apa, Mas? Udan deres lah ya to manggone ya kepenak dipapakno genah nggon gesek omah apik. Ya apa ora? Iya. Wedi nek ketoprak kanyepen manggon nempel gak entuk karepe dikone jero omah. Iki piyayi kene genah. Lah kowe bareng aku ndek nane. Ndra padha wae ngono kok iso. Main daerah Tuban. Ya toh? Heeh. Ada acara-acara gas desa sedekah bumi omahe doh lor doh kidul. Ado panggonan. Pundene ning pinggir desa ning jaba desa. Awor Kuburan iki? awor kuburan. Lah terus? Lah pas wayah aku munggah. Ya tau Iya. wayah munggah udan deres ra kena grojok. Gamelan aman tutuki terus tabohi terus. Lah nek ngene iki mang terus udan panjak gak iso mapan. Iya. Iya pura. Heeh. Terus dirampungi penak. Penak. Manggon toprak penak. Kopine terus metu dicawisi anget-anget, toprak kon leren.
Lah nek ning kae. Ndara padha wae karo kene ngono kok iso. Wong diomongi adoh omah ngono ya. Ngono. Manggone awar kuburan. Gamelan kadung taboh tutuki suwene ra karan kok nek gak munggah-munggah diamuk dalange. Mergo wis tanggapan wis larang-larang kok ya. Cara aku munggah mesti kudanan teles kabeh. Lah ngene iki carane piye carane? Iki piye carane munggah? Wah delalah ana payung tak saut tak gawa payungan munggah panggung. Bareng ketoprak bar aku katisen awakku adem panas 3 dina. Udelem cupet ngono kowe ya ngono. Apa? Payung-payung bar dinggo ngayat wong mati malah mbok gawa kok iso. Sing ngeroh sapa nek payunge wong mati. Lah ngene ku ndere ayo dieling-eling peh keturon. Lah ning kuburan ning nggon gak ana delalah kono angger pundung dikeki payung rumangsaku rak nyawisi ketoprak. Wong iku rasa ngono ngene ku ya mbok dieling-eling aku iku turune endi cah kudune ya ngono. Iya. Oh iso. Dieling-eling ya. Dieling-eling. Ning alhamdulillah Pak Jupri netakno nyulamno putrane nyunatno putrane nanggap ketoprak Wahyu Anggara. Dagelane aku karo kowe. Iya. Kowe ya seneng Seneng atiku awak ditanggap piyayi kene terus. Ditanggap kene piyayi kene terus ya seneng atiku, bungah atiku. Matur nuwun, semono uga muga-muga ae putrane bas ditetakno ndelalah cethek jodhone. Ya ta ketemu jodhone mantu nanggap ketoprak Wahyu Anggarane wis kadung langgana. Iya wis kadung piyayi kene wis nyedulurno. Kowe ya seneng. Seneng atah ditanggap piyayi kene terus entuk dhuwit kena nggo ngingoni anak bojo. Delalah. Kene bar mantu. Iya. Ya ta. Nganteni terus duwe anak. Duwe anak. Upak puser digedhekno nanggap ketoprak Wahyu Anggarane. Ketoprak iki neh. Iya, kowe ya seneng. Seneng acamu ditanggap terus setiap apa jenenge setiap nekakno ana pupak puser ana iku ya seneng atiku acah entuk dhuwit. Wis matur nuwun karo panjenengan Pak Jupri wis nimbali neh nanggap neh. Iya. Lah anake lanang umur 11 tahun nyandak bocah njaluk sunat. Disunatno ya nanggap toprake Pak Timin Wahyu Anggara neh. Iya iki. Kowe ya seneng. Seneng Kowe seneng. Seneng tenan. Seneng atiku ah. Kowe seneng. Aku sing susah. Lho, sing susah kene yo. Lah sampe nek ditanggap neh aku ndagel mbek sapa? Lho aku. Lah kowe isih urip ta ora? Oh, bocah iki edan nek Apa? bocah iki ndongakno aku mati. Sing ndongakno sapa wong aku? Lah iku mang nek ije urip ta ora? Aku takok wong kira-kira tanggapane isih puluhan taun nyawame isih kanthil ta ora? Ya ora apa-apa Mas ancen tere awake dhewe iku ya apa jenenge iso urip ya kudune gelem mati. Saumpamane aku mati ya Mas tak dongak-dongakno uga welingku somben 3 dina aku ya bancaki. Lho, cah iki tak pegakno tenan kok wis mekas. Ya ora apa-apa, gelem urip kudune ya gelem mati ya Mas. Ngono ya. Iya. Kulo nafsin dak ikotul maut. Lah tembunge ngono ke mbok eling-eling. Iya. Ke mekas. Mergo aku klebu dulurem. Ana modot ya ana tokek, ya ana modot. 3 dina mbok kon bancake. Iya. Ora usah kuwatir aja cilik ati, adat istiadat ya to tinggalaning para luhur-luhur biyen. Tak slameti tak bancaki. Matur nuwun. Ben padang dalem gen jembar kuburem. Kok iso Ayo tak dongakno dislameti dibancaki kok dirungokno kok mecicil-mecicil nesu wae. 7 dina ya bancaki. Ora usah kuwatir, 7 dina sarene atiku wis gak rada susah. Nek iso tak bancaki, tak undangno santri, alhamdulillah. Tak blehno kirik. Kirik bathuk manjur ngono. Tak blehno wedhus. Lah kok kaya ngono. Iya. 40 dina. Aja kuwatir, tak bancaki sok ben terus sampai 1000 tak bancaki terus. Gak usah. Nek gak usah. Ora usah. Tak bancaki. Emoh gak usah. Lho iku tuntunane ngono. Ora usah. Lho nek ora usah iku. Aku susul. Aduh. Wong dijak golek dhuwit kena nggo bayar barang mekar kok iso malah ndongakno kancane mati ngono to iso. Wong ku rasa ngono. Iya. Wong ku rasa ngono karo kancane, dijak nyambut gawe penake ngene kok iso. Tapi aku seneng kok Mas karo panjenengan Pak Jupri sak keluarga. Oleh ngrumat ketoprak endang masyaallah ya Allah. Sego teko lho, mlebu neh, teko. Neh, teko neh terus tak akui luar biasa pokoke wis
Pak Jupri tak atuhi jempol. Iya. Tenan piringe kemang iwake akeh-akeh gedhe-gedhe nek ngirisi. Beda karo nggonam. Lho, Nggonam iwak pitike diparut. lho. Kowe ku rasa ngono. Nggonam. Kowe rasa ngede karo kancane liyan. Sing ngece sapa? Lah iku mau. Aku iki mang rak kondo jare kowe iki mang gunggung Pak Jupri. Panganane segone mlebu metu. Iya. Lah yo iwake lah ning piring yo ngono akeh-akeh irisane gedhe-gedhe. Nek ning nggonam kan beda. Bedane. Nggonam diparut. Ora apa-apa. Lah lembut. Perkara ngono wae iso, tapi tak atungi luar biasa. Nyatane alhamdulillah oleh ngrumati ketoprak luar biasa. Iya. Heeh. Muga-muga ya rezekine tambah akeh. Amin. Heeh. Muga-muga pandongam kabul, semono uga rezekine Pak Jupri tambah akeh. Heeh. Paribasane ora lokak malah saya mundak. Ya toh, Amin. ora kutah malah saya tambah. Lah. Mergo apa barangane wis disedekahno. Heeh. Nggo nangkep ketoprak nggo nyeneng-nyenengno dulur-dulure tangga-tangga kiwa tengene. Sing seneng sapa asam ketoprak? Sing seneng sapa? Bakul-bakul sing mremo ndek sore mang ya melok seneng mergo kecipratan rezekine dagangane laris. Amin. Nah, mulane kaya ngene iki oleh ngrumat ketoprak tak atungi jempol mulane Pak Jupri sak keluarga ora usah do nelongso. Ngono. Heeh, ana gendinge. Ana piye? Heeh. Jo padha nelongso. Iki jamane wis tuwa. Ayo Nang ndi? dol tinuku. Jadi dhuwit sapa karo urung bayaran? Maksude aku nyanyi ndang sauten ngono lho. Ngono. Heeh. Gentenan. Gentenan. Kowe nek wis nyanyi aku mbok kon nyaut. Nyaut. Iya. Jo padha nelongso. Jane piye lah, Cah? Jare mang mbok kon nyaut. Iyalah. Iya. Jo padha nelongso. Tek-tek. Konyok. Maksude tegese nyaut iki gak bar nyanyi terus mbok saut ngene gak. Lho kebo sapi kae sing ceklapane. Omongane. Olahane nyuk. Lah iya. Lah iya jare mang mbok kon nyaut. Mulane nek aku nyanyi kudune ndak didampingi. Iya dampingi. Heeh. Ngomong kan aku rong mbok kandhani kok. Jo padha nelongso. Jo padha iki tak baca di asem lisan. Kaya ngewohi wong ngewohi. Maksudnya nek aku nyanyi jo padha nelongso kowe terus iki jamane wis tuwa. Aku. Iya. Lah ngono iku diomongi. Lah arek ngono. Wong ngerti nek aku iki wonge salah-salahan. Salah paham. Ya. Jo padha nelongso. Iki jamane wis tuwa. Urip pancen angel. Iki jamane wis tuwa. Kok iso ngono terus iku lho? Lah jare mang mbok kon nyauri ngono. Jo padha nelongso. Iki jamane wis tuwa. Urip pancen angel. Mula ora usah ngomel. Aku nyauri urip Ora usah ngomel. ora usah ngomel. Iya. Ya. Jo padha nelongso. Iki jamane wis tuwa. Urip pancen angel. Mula kowe ora usah ngomel. Ati kudu bungah. Nyambut gawe aja wegah. Ayo padha ngibadah. Nambah ben entuk barokah. Iya iso. Aku iki mbah wis ganteng tek pinter sisan. Alah. Wong kaya potelot rayem kok iso ganteng iso. Wong kok sirik nek ana kancane gunggung awak. Sopir bemo. Nyambut gawe kanggo bojo. Sopir becak. Nyambut gawe kanggo anak. Sopir taksi. Nyambut gawe sing ati-ati. Sopir lori. Susu kempir tak olori. Kabeh bosok kowe. Lha apa? Kok iso susu kempir tak lori lho. Sopir lori. Lah iya nek Ya sing penting rak tibane pas. lambe bosok kowe. Adek bosok nyapa? Arek
Sopir-sopir lori, sopir dolori. Pikiranmu ki aja ngeres aja. Tidak ngeres gini yo. Aja nompelek rumang sama apa rumang sama. Lah paling darang ini ku. Ngene iku bathok sempal kono ya. Alah susu kempir tak olori mbiyen iku aku saurunge melok ngetoprak nyambut gawe ning kandang sapi, peternakan sapi peras, sapi puan, sapi susu. Angger esuk sore gawe aku mersi susu. Dadine susune sapi. Susune sapi. Susune sapi. Mas aku rak susune sapi. Lah iya susune sapi. Lah iya susune sapi malan wacok ora. Ngerasa mure-mure, ngerasa nesunan kok iso. Wong kok nyanyi sing penak, sing diringi apa kono ra. Ayo karep kowe mbok paringi apa? Wis monggo kersa kono sing nonton yo wis dari karep meja mbek kursi. Dun. Ayo mbok aturi apa karep kowe? Sing penak apa sing penak gen kita brembian. Iki aku angger kancane do mulai melok gugup kabeh aku. Tekan sinden saiki ana ketoprak sinden metal yo iki. Oh engko medun sindene langsung kecablek ngono motor wis dicawesno. Lah iki bejane Mbah Man ah. Panjake apa sindene? Lah wis coplok-coplok kabeh kok. Sindene kemeren karo panjake. Gene yo. Wis sandake do panjake do kelamben do celananan nek terus melok sindene katokan nganggur. Den, tutupi jarik-jarik ngono lho. Ora sak jarik, ora sak ditutupi jarik lah. Wong sing ngadepi ya Mbah Man kok. Gene. Ora disawang, dibarno ae, pokoke cuwek kok. Ayo mbok aturi apa? Gamelan porjen monggo sing kepenak kono apa? Wis karep kowe mbok aturi apa wis. Garingan. Garingan. Ora ana panas nek mepe piye? Ngono ya. Tembung kok garingan iki kompak. Mripatu kaya kodhoke anggere disulo iki blerenge bojo. Wis aku aturi apa sak penakem giliram. Kira-kirane apa sing kepenak lagune apa mbok gending apa lagu ketoke nek sarjene gak ditunggoni mang wong kene ndi wis dadesak. Gak ono. Wis bali. Wis gamelan. Wis gamelan sing penak. Ning kono piyayine ya isa ana jane kok gak ketara mripatu kawawuren kok. Disorot lampu iku lho. Lah sing padang kono ya sepi delalah ning petengan manggon isin menawa. Ayo mbok aturi apa Mas Badot? Wis nggawa gending-gending monggo tayub. Sindene ya profesional, yoga panjake ya profesional. Iya wis, ayo mbok aturi. Monggo. Sisa corona iki panjake. Sisa corona. Ya alhamdulillah disyukuri ketang-ketang kliwatan aku ndek nane iku jaman musim corona sing tak angen-angen Mbah Man kok. Delalah gene yo. Corona liwat dekne ndiluk sing ketrak mok ndase tok keserempet. Dadi ndase rambute sing tabrak. Yo. Kerempet iki. Aman. Heeh. Ayo mbak aturi apa Mas Badot? Usum corona lah rumangsa aku gak bingung piye nek do dipameri wong-wong. Ketoprak gak payu, tontonan apa do ora payu nek do alih bisnis. Ana sing dodol es degan, ana dodol es campur, ana sing dodol rujak, ana sing dodol sosis. Aku gak kuwatir umuk dodol sosis sik do umuk aku ngono. Oleh dhuwit pira? Aku iku ladol omah oleh dhuwit puluhan juta. Oh, edan niku iso malah adol omah ora kena niku. Ha iya. Diaturi sing rada anu iki mang Seriuning Roro Jonggrang. Lah, Seriuning Roro Jonggrang. Ha. Iki nemang lakone Matuk Prade. Roro Jonggrang. Wiraswara kondang lho. Rumangsamu Pak Timin ra ben-ben. Pak Tukul ya. Ayo, monggo diaturi. Iku wiraswara terkenal ning Kutha Blora sak kiwa tengene. Ayo sarangan kalian Wahyu Anggara. Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Iya. Pramuka yen aku nandang kasmaran. Waspadana prajuritmu kalaparan.
mung Pirapati Mas Prabu Kupala kanggo seda labuhing wana segara tobat-tobat kowe wanita kaparat ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra pengging Kang Mas Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut garwa saka Bandung aku duwe ana Candi Sewu songe kudu didik iya Jonggrang pamundhut temu tak turuti Gendok cak ayu jenengmu sapa yo yo sliramu pi Dwara Sembadra Lilanana aku kametrena wong ayu apa modal ganana nami kula mas mesti kolaras sampun dangu ditinggal wong anak kula iki mas rondo keatongan ora bisa nanging kula dereng pegatan ora ngajar no bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditunggoni najan si rondo gantungan aku saguh ngenteni kowe pegatan Miting tresna mas Joko kulino Koton purun Miltan pagailan Nanging aku Aja mak ninggal omong Aku kelan Sengleng nelon Kadang telang wis katuran Rara Jonggrang Kowe ngerti pora gini ya sebabe apa siden kok ganti busana ya sebabe ya wis wayah wengi pareke so ora ngono gini ya mergo ndekne mang kebelet pipis dadine nek ngono rak genah hawane kan anyep burung genahe buru genahe nek jarian kan angel kabeh iya ya ayo banget angele diaturi pamungkas pisan kas apa kono gen karo ya ngenteni ben rada sigrak iya nah apa jenenge sing rada sigrak rada genah apa diaturi apa jenenge apa Bu pamitan Lila Pamit. nono pamit mulih senengan kowe ndan sinden kok iso ayo apa gerak jaluk jalukane Monggo, anu. 10 hati kesiksa ayo wis saiki seneng ampat tukul iku ayo gandane kang sekar gadung kandhani ya kondang kelawan kembang-kembang menur asmu
arum Aku nek eling ngene iki eling Mbah Klewer wae. linur kayulan yotan kadulu mangambar-ambar arum kukuse dupaku malon kelon-kelon membo bathara tan samar pamoring sukma sinuk maya winaya ing asepi sinimpen talenge kalbu pambukane warana tarlin saking layap liyaping luyup miat langene kalangyan klar madang montar Yuk Wahyu Anggara. abang biru ana ijone oh kaya ngono ya ana sadyor lintange kang kumedhak Wong bagus ya mikol suket membat mentol mbak yu walolo ya katresnaku mbak yu Iya, kan Mas tanpa upama karo kowe aku tansah prasetya bunga susah padha dilakoni tresnaku usuh dol Walek kok ayu Jangan dipadu
Wis diaturi 10 ati kesiksa. Ngaturna kebak Siti Sekul binuntul lelon krapa apuranta mbok menawa tindak tanduk solah bawa sing kirane kurang menane penggaling para pamirsa kabeh wabil khusus bapa kang mengkugati jaluk ngapura sak gede-gedene. Kowe dhewe sinden niku lho. Kaya tanduk. Sinden niku asline ngesir aku ora tak ndeknane WA-ne aku ndrudut ae. Heeh. Mulane saiki bareng kepethuk aku saiki aneh-aneh. Rambutnya sing diabang-abang bareng. Sebaku yo apa jenenge njaluk ngapura sing gedhe karo panjenengane Pak Jupri sak keluarga. Muga-muga samungkure nanggep ketoprak Wayu Manggara, Anggara muga-muga rezekine tambah akeh. Ora ana halangan apa-apa amin. Donga dinonga antum selamat, muga-muga sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat kabeh padha selamat, kalih sing sami kala ora ana halangan apa. Amin. Lek, aku ape mlebu tabuhan mbok ndekno. Iringi sik. Iki mang nabuhi kowe aku nabuhi aku ape mlebu. Ya ndongakno kok iso wong pungkasan. Iku jare sinden njaluk pamitan ngono kok iso. Iki rinawa ki sregepe mbah nek ndongakno. Padahal ndong awake dhewe gak tau mandi. Lah iya. Sampe nek donga ora mandi lho. Oh, contone iki. Contone ya iki donga ora mandi, Den. Nyatane adoh. Lah aku iku karek kok. Kok iso karek iki lho. Sithik, Pak. Kayak ngarani dongane lek podot ora mandi. Gene yo. Ora mandune manggon ngendi? Manggone sing sitok ana brangkulon, sing sitok ana brangetan kok iso. Apa ngono? Lho nyatane iya. Anjene antum bati kok. Andem bati jare, Den. Lah rumat-rumat kae nek metu anake loro kan sitokan. Lah aku ngrumati wong wedok metu anake loro ya sitokan. Kok koclok iki ya kowe kok iso. Antum waris, ngono. Antum hasil. Olehku kangelan gak ono hasile kok nek aku gak njaluk opan. Lakon apa wae wis dilakoni oleh kok. Ayo jenenge menungso urip kabeh samu barang apa mesti ana pacobane. Aku yo ngerti sampean tau dodol bakso mie ayam. Ya sing ngene iku ya tak Piye kae lakoni. kabare? Kahanan. Kok bangkrut? Piye wong dodol lagi enggel-enggel ape mlaku tundung muleh. Wong mbok arane curhat. Wis seneng ambuka-ambuka sing ora-ora. Yo ora buka. Nek kabeh mau ora iso dadi tulodo utawa iso dadi contone. Menungso urip ki mesti bakal nandang pacoban mbah gedhe mbah cilik. Kuwi kena nggo ngukur sepira mantepe atine menungso mau karo sing gawe urip. Ngono Pak Kyai. Wa nablukum bisari wal khairi fitnata wa ilaina turja'un. Tegese piye Mbak Yai? Mbah, Badhe manjor kok iso. Iki lho sinden sampe kekelen anggere kowe men ingsun Allah ya ta bakal maringi pacoban kelawan menungso iku mau mbah apik mbah elek kanggo naker sepira gedhe cilik iman menungso mau. Oh, injih Sunan Kalijaga. Oh, iya nggih, putra siswaku patak krewak. Wis matak-matakno wong wis. Lah apa aku nek mbok teluk Kanjeng Sunan Paling bareng. iso pinu ngono lho iso. Ngene lho. Lho kowe mang nek aku ya agek gejag-grejeg rebukan gawe seneng-seneng kowe teko iki janjane ndek karep Aku apa. keprungu lek sampean do gegojekan, do jugetan iku mau do apa to jane? Ya piye gawe seneng-seneng lha iki mang kowe tak tinggal munggah aku yo legino ngentekno ning piring mang karo rumahsaku rak yo ora melok rene neh. Lah tak entekno ora ana sing Kowe mang. nakno kowe. Ayo. Iya. Mangan enak pendak nek ana tanggapan. Heeh, mubadir ora dintekno mubadir. Ya Ayo. omah mangane ya ora ngono. Ora ngono. Ayo. Raket Lek modot, heeh. lan lek toke. Piye. Tekaku kene sepisan aku rak ya kangen karo sampean. Apa loro iki aku bakal nemu kamulyan. Nemok kamulyan. Tapi wis kakon purung kok kirane agek penemu iki Ya urung lek. urung. Ning gawang-gawang ki mesti nemok kamulyan mau. Mesti nemu. Syukur, Nek syukur. iso nglakoni. Oh, iya. Lakon.
ning aku mekas lho ya. Bekas apa? Wong kowe iki kecilik sing ngomong aku ya to paribasane aku gak mangan sing penting kowe mangan. Aku susah sing penting kowe seneng ya to. Upama wis mulya ya to. Aja lali karo aku. Nek duwe lungsur-lungsuran suwal ya kaya aku ya. Apa sing digoleki kok iso lungsuran tok ae ndak iso. Lho nek kirane mulya iki biasane wong nek wis mulya barang apik kanggone awake dhewe. Ning ala tumrape wong sing wis mulya uripe ngono. Lungsuran lah karena siapa? Oh sing digoleki lungsuran terus. Ndekne iki tuku loak-loakan lah sing penting produk luar negeri. Ning tukune ning ponan loakan. Ya pancen kaya ngono. Nemu kamulyan tegese iki aku mbiyen goleki karo bapakku. Prabu Damarmoyo ana pengging. Heeh. Lakon aku wis ketemu lek. Lah terus Ketemu tak sungkemi ning bapakku ora ngakoni nek aku anake. ora gelem. Ora gelem. Mergo kowe ket lair precet paribasane urung tau ketemu karo bapakmu ya semono uga bapakmu urung tau weruh kelawan kowe. Iya, Di Lek. bapakmu iki jeslak. Dhewe ora gelem ngaku nek aku anake. Lah kowe gak gelem nggawa tanda bukti kok. Buktine piye? Lah njaluk karo mbokmu mbok sarong-saronge mbok apane sing digawa kae nggo bukti ya kenek. Wong aku biyen yo ora digawani wujude sandangan. Kone sarong kok nek. Mbokmu mbiyen ki metu saka praja ki ya gak nggawa apa-apa ya Jarene Simbah. dari sini. Jare Jarene Bam. Simbah biyen aku iki lairku bungkus. Bos, Ora wujud menungsa bayi ngono ora. Isih wujudan bungkus. Lah terus iki anu menawa cara kowe lair bungkus kan penak gawane lah dadi tas lu cangkeng genah. Wah, dinadahi. oh bayi kok iso diadai tas iku anemu kok iso. Rasa gendong. Lairku iki bungkus, Bungkus. wujude durung menungsa atau bayi. Sakwise aku lahir. Ae ono titah Budisrani saka Wonosegoro. Jiman. Hah? Jiman. Jiman-jiman. Titah Bisrani ku bangsane jimin bareng ngono kae. Jiman ngono kae lho, jiman. Wah, Bangsa alus. Jim iku. Lah ayo bangsa alus ngono ku jiman. Jim. Ya, jim. Jim, Jim. aku dicolong Tolong. arep dipateni. Rahayune aku dislametke karo Simbah Narada. Digawa mukane kayangan aku. Sajroning kayangan aku dilebokno ning sajroning kawah. Nas. Bar aku ngono lho Nek. Dadi umpama bapakku Damarmoyo ora ngakoni aku lho lumrah mergo aku ora duwe bukti. Ngampun lho Le. Kowe dilebokno kawah dadine malah awak metekle ngene yo. Iya. Kudune dilebokno kawah hawane panas kudune medhok. Mateng. Ning kowe malah dadi dibaya. Ya ora. Lah iki Lek, bapakku iki jane gelem ngakoni aku ning duweni syarat. Syarat-syarate apa ki? Syaratnya apa? Pengging kira ana perang. Radi. Sing tuweke Prabu Bupala Wonosegoro. Seneng karo ibuku. Nah, nek aku iso cilik ngangkat gedene nganti matene kelawan Prabu Bupala aku diapura ning pengging. Syarate ngono. Mbok sagoi. Yo tak sago ya. Ya jenenge kowe bot-bote kepengin diakoni anak kelawan Pengen bapakmu. diakoni anak, pengen duwe bapak. Ya bener. Aku lho kuwi Lek. Yo ngira pantes sampas dicedhak karo aku. Raketan keringetmu sak tetes aku dijaluk. Kei ya dot kei nek njaluk keringet sak tetes kei. Urung metu ya kentening kowe iso wong ngene iki yo hawane anyep kok. Mbok tak jaluk sapu yo sampean duwe. Kowe iki maksude keringet setetes iki awake dhewe ya to. Terus? Pokoke siap siaga. Ngono lah maksudku. Rewang-rewang karo aku. Lah ndemang ndang cetha ngono ra genah kok njaluk kringete sak tetes Nek ngono. kirane kowe ape miwiti pakaryan iki ya to Pembrasta. Nenge Prabu apa Wonosegoro mau. Bolo. Bupala kowe ya ngono le santai aja wedi-wedi saurunge mangkat njaluk donga pangestu kelawan ibumu utawa mbahmu mau ya. Ngono ya Lek. Minangka dadi wong tuamu. Ben kasil. Yo nek kaya ngono yo semono uga aku njaluk
dongane sampean saktorone. Aja kuwatir. Kok dongakno tak jaluk. Wis ayem mati. Lah nek kowe kepengin dongaku mandi yo kei wajib sing rada luwung. Teko wajib meneh. Lah iki biasane Jaluk- syarat-syaratane yo ngono. Jaluk Wis sinden. ora apa-apa, dongaku tetep banyu mili karo kowe le aja kuwatir. Nah, awale ku ya ati-ati.